Nuwun. Nuwun inggih saking dhumateng para rawuh sedayanipun. Kepareng matur minangka kinarepane ngatur saking kawula. Nuwun inggih kanthi atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah dan syukronillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah amma ba'du. Salam sejahtera, Om Swastiastu, salam budaya, rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Ingkang kinurmatan menjadipun para bapak-bapak pejabat saking jajaran Muspika, menjadipun Bapak Camat utawi ingkang mewakili, menjadipun Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek, Bapak Babinsa, Bapak Kamtimas. Ingkang kula hormati menjadipun Bapak Kepala Desa Candirejo. Nuwun inggih menjadipun Bapak Suparman. Ingkang kula hormati menjadipun Bapak Kasun Rejoso. Lumebering dumateng para bapak kasun sedesa Candirejo. Ingkang kula hormati nyanipun para sepuh bini sepuh aji sepuh, tokoh agami, tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Ingkang kula hormati nyanipun Bapak Ketua Panitia. Ingkang kula hormati nyanipun Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW sedesa Candirejo. Kan ucapan alhamdulillah wa syukurillah puji syukur kunjungan kasaning Gusti Kang Maha Agung. Gusti ingkang sampun paring dumateng panjenengan kita sami arupi kesarasan kabagyan kamulyan. Kawis tinggal wonten ing ari kaleng dalem menika panjenengan sami rawuh wonten lingkungan RT Tunggal RW 6. Pikantuk Rahayu Wilujeng. Salawat ugi salam mugi tansah kita ikiraken kunjuk dumateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita antu-antu pikantuk sawetipun pinjam wonten ing yaumi kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sedaya warga agung masyarakat RT Sunggal RW 6 Dusun Rejoso. Wonten ing ari kang dalu menika ngaturaken wilujeng pepanggihan kalian kawula sak rombongan paguyuban Campursari Genta Buana kasta dening njanipun Roko Mas Cak Glowoh Pandiglak Huya Huya wijil saking Kade Mangan. Dalu menika katimbalan dinten njanipun segenap panitia wonten ing salebeting adicara nggih menika bersih dusun Desa Candirejo Kecamatan Ponggok. Datang terumpen kalau sarombongan ngaturaken gung manuwun kunjuk dumateng segenap panitia ingkang sampun paring kersa hanibali kawula sak rombongan. Ewadine ing mangke ginelaring pagelaran Campursari Genta Buana anggenipun kaspanglipur wonten kirang langkungipun kawula sak rombongan nyuwun agunging samudra pangaksami. Para rawuh, para kadang sutresna budaya. Prandini Campursari Genta Buana dalu menika sinarengan artis-artis utawi waranggono cacahipun wonten gangsal. Katuran jumeneng penyanipun angka setunggal Mbak Dewi Wati kene cahayu kadek toklo kenake setunggal mboko setunggal waranggono Genta Buana. Dewi Wati selain waranggono
juga seorang guru TK PAUD kasusul dening nyanipun Mbak Tika mijil saking Jibe Kademangan kasusul Mbak Mareta Mbak Marita sebagai seorang bidan dan juga sebagai seorang pengusaha punya showroom mobil miniatur. Kasusul penyanyi pun Silvono. Kasusul paling penyanyi pun Mbak siapa ya? Susi. Saya pilih ini. Gila guru TK. Mas Glowo, Pandiglak. Sagung para rawuh, para kadang Sutrisno Buddha sampun kawis tinggal, para waranggono sampun siyaga ing diri saiga ing gadi, caos panglipur dumateng panjasami sinarengan campur sari genta buana. Yuk, salam pambuka genta buana lagi.
Oke. Pak Glo. Wah. Genta buana lho iki. Weh, ya ampun, sindene lemu-lemu. Sindene lemu-lemu. Lah iya, koyo ngene iki. Kayak ngene iki lho. Kapan-kapan pesinden kon gawe klambi koyo ngene iki. Ngene iki, payu. Klambine ngene iki nek nang gawe gelungan. Oh, nggih gelungan. Iya. Apa ya cocok ta, Wah? Ya disesuaikan lah. Iya. Alhamdulillah, Wah. Alhamdulillah, Cing. Genta buana. Iki iso suwan marak ana Dusun Rejoso. Rejoso. Lugune ana ing warga masyarakat RT 1. RT 1 RW 6. RW 6. Kaya ngene iki lho. Kaya ngene iki lho, kompake warga masyarakat. Sak RT iki iso campur sari lho. Kaya ngene iki lho. Kompaknya luar biasa. Iki Pak RT, Pak No barang wis terus Yuli. Endi Pak No? Pak No. Iki piyantune engko Sapa? Pak No metu, tapi lek sing nyeluk mindul ngono ndak. Oh ngono. Iki sik mindul dalam OTW iki. Jegreng. Endi? Iki ning anu kene, pos kampling arep ngono. Oh ngono kuwi. Sing baku iki adicaranya bersih dusun. Bersih dusun sing enekke wargaku masyarakat RT 1 RW 6. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki Pak RT ini penyanipun Pak Ferry Karno. Pak Ferry, terima kasih nggih. Mas Manwun. Alhamdulillah. Dan juga Pak Iswoyo selaku ketua panitia. Ketua panitia. Piantune Grapyak Semarang Jemulur. Alhamdulillah kaya ngene iki lho, panitia semua Grapyak. Yo Grapyak, pemuda-pemudane kene yo Grapyak. Cacah lekas teko ngene. Piye? Cacah lekas teko disugoto apa kaya Apa Mang? Apa? Rawon. Rawon terus mburine? Go goreng terus soto. Bakso, mie ayam. Lah iya. Wah, iki mung kanca-kanca wis dahar. Wah, ayame ceng. Piye kan? Ayame sik urip. Kok urip lho. Apa ya kenek? Tak cekel gerak kenek. Soto ayame. Tapi yang jelas alhamdulillah. Alhamdulillah kamu sari Genta Buana. Iki Genta Buana. Pimpinan siapa, Cing? Ya iki ya bangga no. Wonge bagus gandeng umure sik 34. Mas Cak Glowoh Pandeglak huya-huya. Iki campur sariku ngene iki lho. Aku tiap pentas klambi mesti anyar. Lho iki kok tokokne iki? Iya, Bu iki kok tokokne? Nyewo. Alhamdulillah. Genta Buana didukung karo iki Haduason luar biasa. Karo Tiga Putra sak lektinge. Iki uga bola-bola semuanya yang live streaming. Siji enek PDS budaya. Nomor loro ada Pak Cip Antum Soko. Alhamdulillah sukses selalu. Salam sehat selalu. Iki mang padahal awan iki terang lho. Iki mang ngrecil nyapa sing? Mbah gara-gara apa iki? Iki kaya enek sing radus iki. Sapa? Masa Masen to? Aku dhewe. Nggih matur banduan yang jelas matur banduan konjo tematang dulur-dulur semuanya. Warga masyarakat Rejoso, Candi Rejo. Mbah Lurah ya wis rawuh. Wis rawuh kat. Bapak Suparman. Alhamdulillah piantune gowedi dhuwur brengose kowetel. Wah iya. Cara pawaan wayang ngono Werkudara. Werkudara. Tangane Werkudara iki piye? Kuwi Werkudara iki. Iki mergo cantengen ra iso ngene aku. Ngene tok. Iki engko ya anu, Ceng. Iya no. Alhamdulillah Genta Buana uga dirawuhi karo Mbak Mintul. Woko Channel. Oh, Kacek Siteng Pakno lek ra bintang tamune Mintul ora gelem. Mergo identik karo namanya Pak No. Oh, Pak No. Ngono kae to. Engko ditimbali. Pak No. Mas Glowo. Piye, Ceng? Sadurunge nanjake siji pokok siji para waranggono. Iki panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Bapak Suparman nggih. Iki katuran minggah wonten ing sasana pepanggungan dawuh pangandika. Alhamdulillah. Monggo Bapak Suparman. Bapak Kepala Desa Candi Rejo dipun aturi minggah wonten sasana ingkang sampun renengga. Sumangga.
warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wasyukurillah, la qola wa la quwata illa billah mambada. Yang kami hormati dari Musga Kecamatan Ponggok, beliau Mas Joko, dari Dan Ramil, Babinsa kita, juga yang kami hormati Mas Rizky sebagai Babi Kamtipmas kita. Tak lupa yang kami hormati, kita muliakan Aji Sepuh, Bini Sepuh, Dusun Rejoso, Desa Candirjo. Juga yang kami hormati rekan-rekan perangkat desa, staf saya. Juga yang kami hormati beliau Ketua RW 6 beserta anggotanya yaitu RT 1, RT 2, RT 3, RT 4, RW 6 ingkang berbahagia. Juga Bapak Ibu sekalian ingkang ten Satget Kosbut Asmanpun ingkang berbahagia juga. Tak lupa rekan kita Mas Gowo sebagai pemusik yang sangat handal, bahkan di Desa Candiso sangat kecanduan. Nah, benar. Insya Allah mungkin bulan depan juga tampil di Desa Candirjo, Dukuh Rejoso. Ya siap kinabana. Muga timae nderek ngajeng mawon nggih. Bapak Ibu ini luar biasa dengan niat kadat warga RT 1 RW 6 sampai RT 4-nya. Pada waktu ada misa dan sebagainya, rekan kila bangser dan lain sebagainya tetap kita komunikasi saling menjaga untuk kelancaran ibadahnya. Nah, itu dengarnya Kampung Pancasila. Dan kami pemerintah apa nggih, Pak? Kelincucul apa sapi gunung apa? Gubuk Asmara. Kalih Sri Uning, oh, Sri Uning. Dua-duanya ini kula nikmati wonten belakang. Oh, ngaten. Alhamdulillah. Ngoten. Oh, ngaten ki mawon. Mboten ndereke nembang kalian marang-marang ngaten. Kula niku awak kula anget. Oh, anget. Nggih, ngaturaken Cing. sumbang. Piye, Dik? Kucing. Dalem. Bapak Lurah iki siji. Iya. Ora bisa, ya bukane ora bisa nyanyi ndak. Terus Iki mergo kondisine iki ora memungkinkan. Sebabe grimisnya kemes. Lek pamane nembang Bapak Lurah iki ora semangat. Oh ngono. Biasane ya megur request karo nyawer. Alhamdulillah barokallah. Terima kasih matur nuwun. Bapak Suparman matur nuwun nggih. Berkah selalu. Amin ya rabbal alamin. Apa yang baiknya lho, Ceng. Iki alhamdulillah. Awake dhewe yo nyepaki kotak donasi. Wah, donasi insyaallah iki golek wis terkumpul. Iki karo Genta Buana disalurne ke fakir miskin. Contone, Dik. Contone ya aku karo kowe karo kabeh to karo Sinden. Karo Sinden. Lho Sinden iki sugih kabeh lho. Lho budaline kabeh numpak mobil. Lah awake dhewe numpak apa? Numpak kirek. Iki panyunan saka Bapak Lurah. Bapak Lurah. Tembange ya kuwi. Heeh. Gubuk Gluduk Asmara. Gluduk Asmara sing nang. Iki sapa sing ngaturke? Ya Mbak Tika ya kena. Mbak Tika ya mangga. Iki mergo ya asli cah kene. Genta Buana Indonesia. Des. Wajib atur saka. Sugeng dalu Cahayu. Tika Antika ya Allah. Oh, jenengku anyar iki. Anyar no. Tak jeken duwe Genta Buana iki penyanyi mana ayu-ayu. Sopo sing duwe Genta Buana iki lho? Wah. Sing duwe Genta Buana Mas Glo ta? Kowe ora ngerti to, pimpinane Genta Buana iki sapa ora ngerti to? Mas Glo Pandeglang
Uya. Ya rono. Ya ro. Nek sampe ra mau sebutne sesuk ajak kowe. Esuk nanti Medion neh. Esuk ning omah. Omah. Modelmu. Alhamdulillah. Cing. Heeh. Iki Mbak. Iki asline wong Surabaya. Surabaya. Kelahiran Surabaya. Asline jenenge Ranantika. Ranantika. Sing biasa mlebu YouTube iki lho, ya iki. Ora percaya tekono iki lho. Endi? PDS budaya karo kanca dulur-dulur Pak Cip Andum Suko. Oh, Pak Cip Andum. Iya. Iya alhamdulillah. Mulane lek dikai stiker diwaca ngono lho. DPS budaya iki lho, kudu DPC. DPS budaya depan. Pasti. S apa artinya? Setia. Budaya. Karo Pak Cip Andum Suko. Alhamdulillah iki wong loro ki weh nendi-nendi bakal enek. Surabaya melu, Medion melu. Sok gentabuane Tuban yo melu. Melu. Alhamdulillah wis berkah selalu. Alhamdulillah. Iki Mbak Tika ngaturke panyunan saka Bapak Lurah, Bapak Suparman, lagune ya kuwi. Gluduk. Gubuk. Gluduk Asmara. Gluduk. Iki lho, gendane Pak No teko iki lho. Ngene iki tak demeni ya ngene iki. Wis ben diaturi anu Mamje. Wong iya no. Mindul ki serba bisa lho apa-apa. Lekas teko ngono ki weh karo nyapa? Panitia di mesti dikon ning buritan sih. Ngopo ning buritan? Kok iya isa-isa ya ora to. Ya Mbak Tika, diaturke. Monggo. Genta Buana Indonesia. Spesial kanggo Bapak Lurah kalian warga Doso. Mbak Lurah, iki lho lagune. Audio matur suwun. DPS Budaya Pak Cip Antum Suko. Terima kasih. Tiga Putra Lengteng. Ayo ceng.
Waranggono iki kaya Mbak Tika. Cara buahnya stroberi. Stroberi. Stroberi kuwi artine tegese piye? Seneng tetulung suka memberi. Nah, kaya ngene iki lho. Stroberi seneng tetulung suka memberi. Kaya Mbak Tika kuwi cara buah kuwi stroberi. Stroberi. Lah iki pamane kaya kae? Ndi? Kaya Susisi milik iki. Kuwi rambutan. Rambutan tegese ramah lembut suka perhatian. Nah iki lho rambutan. Perhatian karo keluargane. Heeh, karo bojone, karo anake. Ora mung kuwi tok sing diperhatikan. Iya. Ya kancane barang. Silvana. Silvana. Cara buah apa? Melon. Melon tegese mesa-mesa seneng guyon. Seneng guyon. Melon mesa mesem seneng guyon. Ning alon-alon. Oh iki aja rena-rena kuwi bocah sik timur lho. Kuwi sik enom sik bujang urung rapi. Lek babakan ngono kuwi ra ngerti. Goblok. Jarene duwe showroom. Showroom mobil miniatur iki. Lho ya kuwi mulakno lek sing pengen langsung njaluk WhatsApp kuwi. Tuku mobil miniatur. Ora garasinya dengan dhuwur lemari. Heeh, kene iki dolan anake. Alhamdulillah. Iki bintang tamene wis rawuh. Wis diantu-antu.
Iki ben diaturi Iya istirahat no, dhisik. istirahat dhisik. Mergo perjalanan adoh. Ngendi, Dik? Ya, kene no cukup kayak lek sing apa iki sing ngendang Caipong. Ya lor kono karo tangane ngene bakno kurang rong jam. Pucuk gunung. Iki Mbak Mindul ben diaturi pinarase lelenggan. Diaturke. Istirahat sik ya. Udah kalau Kediri. Iki mau diaturke Mbak Tika Antika tembange minangkani nyanipun Mbah Lurah. Mbah Lurah, Bapak Suparman. Kanggo tombo kesel kanggo jamini saya. Uga para tamu undangan kabeh. Sing Iki Bapak Joko, Bapak Babinsa, uga rawuh. Alhamdulillah. Beliau nyanyi, jago nyanyi lho, Cing. Omae kalah. Engko ora ketang 5 lagu kudu nyanyi. Jatahe piro? Lho. 5 lagu. Pak Joko. Iki mumpung sowan ning Rejoso dhewe. RT 1 RW 6. Luar biasa. Iki bar Mbak Rana Antika. Sama Dik. Lerek ngetane. Iya. Heeh. Iki sapa Mbak? Mbak Susi si milikiti. Iya dong. Ngadong ayu. Iki lho bocah. Yo, yo. Model. Iya tak omblo. Nah, iki nek suwi ra mangan uang ngono. Aku udah tak pangan. Cacak. Kene tak pangan. Es. Piye ta iki? Ceng. Ceng. Iki sinden Blitar sing paling latah ya iki. Wis mari. Mari diluk. Es. Es. Teh. Teh diloleh. Kaya ngene iki. Iki sugeng dalu wong ayu. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Piye kabare? Alhamdulillah pinaringan sehat, seger waras, baik selalu. Alhamdulillah iki awake dhewe sowan marang ana Rejoso. Desa Jandirejo. Khususnya RT 1 RW 6. Awake dhewe iki panggunge ning ngarepe Bapak Bapak RT. RT iki rukun tetangga. Karo tanggane kudu rukun. Ra rukun sampluki. Nah, yo jelas no. Kudu rukun, nek ra rukun kuwi kudu kaya sing omong nemang. Wah, modelmu. Ilate lho. Sik ta. Kuwi ilat apa anu? Apa ngejaran. Ya Allah kucing. Kaya ngene iki lho. Kucing. Ilatmu, Cing. Bapak Ibu, monggo iki ngersane ilat. Ula wi. Lah, kaya ngene. Bukan sulap, bukan sihir. Iki asli lho, kenyataan lho. Ilatmu iso ngene iki lho. Iya. Lho. Jaran. Lho. Ula jaran. Susi. Iso kaya ngono ki lho. Ilate kucing. Monggo menawi dulur-dulur Rejoso mboten kagungan ilat. Panjenengan saged nyewa ilate kucing. Wae dulur lanang ya Allah. Susi, kene Bang Ayu. Ora usah wedi. Iki alhamdulillah ajate ya kuwi bersih dusun. Tegese apa to Om Glo bersih dusun? Bersih dusun ya resik marang dusune. Muga-muga berkah. Atine bono ing kala. Sinaketno ing rejeki. Rezeki berkah kabeh, sehat panjang umur. Ayam tentrem. Pompoma panenane ya akeh ya. Kaya sing diaturke karo kucing ki mang alhamdulillah iki desa dusun Rejoso ya. Desa Candirejo. Ibuke rada mriki mboten napa-napa lho, Bu. Kaya ngene iki. Kok kono gak ketok. Iki Rejoso luar biasa lho. Luar biasa lho, Mas ya hujan ibuke tetap semangat. Gak ketang gawa payung, istimewa pokok Rejoso. Iki mergo nguri-nguri budaya. Sesarengan karo kanca-kanca Gentabuan. Awakmu pengen ilat ora? Ilatmu sak ana sik, Jeng. Loh, karo mau ora padha. Aja kok. Iki kucing iki alhamdulillah.
Mergo saiki wis nyitak dadi ula. Ula. Ilate kudu dawa, kudu ngepang. Nggih. Ula luwuk. Luwuk tegese apa? Wok. Ula ndengongok nyokot bathuk. Ula luwuk. Ula luwuk. Ana ulane. Apa? Jiwel. Jiwel ya apa? Ula jiwel merambat ning sadel. Heeh. Nek cah wedok atine mangkel. Ula ndengongok nyokot udel. Udel. Neh ula apa neh? Ana ulane luwuk. Heeh. Ula luwuk merambat ning ngebuk. Heeh. Enek bocah wedok lungguh tengok-tengok. Ula ndengongok nyokot bak pupu. Nyokot bathuk. Kan wis udel, wis medon. Kamunggane. Mergo ulane sungkan. Oh, sungkan. Akhirnya nyekot bathuk. Nggih, alhamdulillah. Susi, iki live streaming kanca-kanca dari DPS Budaya. Iya, betul. Uga Pak Cip Andum Soko. Pak Cip Andum Soko ngono yo wis request lho. Apa? Akang Cip nanti ya Tresno karo Tonggo. Oh iya, wis. Nanti diturutin apa sekarang apa nanti? Iya, anu ae saiki wae Oke, ora apa-apa. siap. Lagune apa? Tresno Waranggono. Oh, Tresno Waranggono. Iya, heeh, Blos. Duete karo Pak Cip. Oke, terima kasih. Jan rumah saku wae. Liyane kuwi gak ono-ono. Dek jan DPS yo ngono. DPS iki apa iki? Request apa iki? Iki request apa? Senengane nginceng wong sing diinceng wonge gedhe-gedhe kaya ngene mangkat diinceng ae. Apa? Wes request Mas monggo. Iki panyuran saking Bapak Cip Andum Soko, Pak Cip Andum Soko sahabat dulu nggih. Ugi dulur-dulur saking DPS Budaya. Ugi para tamu undangan, dulur-dulur Rejoso Candi Rejo ingkang sami lenggan matur panuwun. Mas Yuli, ugi Mas Kula matur panuwun dulur-dulur sedaya. Mbok pilih samangke wonten ingkang badhe ngersakni tetembangan monggo. Hiburan menika saking panjenengan kagem panjenengan. Untuk panjenengan, heeh. Saya pengen duet monggo. Monggo yang menyumbangkan suara emasnya juga monggo. Pamane suara emas ra duwe, suara apa? Perak. Jane perak. Logam. Harus tongkas apa? Wesi. Oke, matur panuwun. Menika Genta Buana. Oke. Indonesia sesaran kalian H2 Son. Matur panuwun. Yuk. Sak jose masih. Masuk tok. Dados. Cek satu. Hey. Dua. Audio. Monggo maju ke depan. Buah. Oh. Sok pakai. Rejoso Candi Rejo matur suwun. Dua son kereta masih. Wah, yae. Si Mili Kitty. Iki lho bocah. Kareke sadu utian ga. Ibu. Wah, yo. Saya suwi antar luduke. Yo. Mas Juli. Yo. Apa tahan dirasakno. Bapak Ferry. Ayo anak-anak dipersiapkan velocity-nya. Ayo.
yang manis tambahi gula. Lo jos. Wes ya wes yang dipikir apa terasa. Oi Nadia. Kari manis Udan. tambahi. Kok disio dendut ae. Samsul. Weh, ijos. Wes ya wes ang dipikir apa terasa. Garekes aduh tiada rekes. Ayo si milik ini. Saya suwi antar lu. Balura. Bapak Babinsa matur manduwun. Bapak Babin Kamtibas. Terima kasih. SOS. Apa tahan dirasakno. Ayo Asoy. Ayo dong. Ayo deh. Si milik ini lo iki. Dari manis, Korea manis, wes yo wes, dong riko beker sing guna. Dari manis, Ayo Mas Juli. manis, wes yo wes, ang dipikir apa karasa. Kari manis kurang tambahi gula. Ayo dong. Weho. Wes yo wes, dong riko beker sing guna. Wes yo wes, ang dipikir apa karasa. Garekes Aduh ason sita. Weho. Saya suwi antar gluduke. Os. Os. Kerikis Om Glo. Rikis. Lagu sing lagi viral tahun ini. Lagi spiral ya. Viral. Alah, tambahin masuk gak oleh. Sepinan. Gari ngeres we. Oh. Sing ngono. Ngeres ya keluti. Matur sa Makasih. Bandung. Oke. Ayo kene iki lho, Ceng. Mbak Susi si milik Kiti Heeh. gimana lagune Gliges? Gliges Uduk. apa? Kaya Setia Bang Caca. Masa linggis? Itu linggis. Ngeruwis. Gruwis. Ya kuwi. Mbak Susi kuwi cara minuman kuwi Apa? Sprite
Sprite lagi lho. Cara minuman Sprite. Sprite sebabnya nyapa diarani Sprite? Selalu memberikan spirit kepada keluarga. Nama Juli. Oh iya. Oke. Sprite. Le Silvana iki cara minuman Fanta. Fantastis dalam bercinta. Wah iya. Fantastis dalam bercinta kaya ngene iki kan. Le Mbak Tika cara minuman apa? Tajin. Kok iso tajin lho liyane apik. Tajin singkatane apik kok. Apa tajin tegese? Seakan memberi izin suami beristirahat. Sapa iki ya? Teko nyenggol. Lah iya. Ampun. Iki kaca siteng ora nyenggol ndak iki. Ya alhamdulillah. Iki jenenge Mbak. Ya Mbak Mi ya iki. Mbak MBC ya iki lho. Koso MBC lho. Lah Mintul Woko Channel. Alhamdulillah iki lho. Iki biasane biyen nalika munggah lek renek kursi mesti klesok ning ngisor. Iki biyen mindah. Tapi saiki napa? Saiki juga. Saiki kudu dikei kursi. Alhamdulillah lho, Ceng. Luar biasa Rejoso RT 1 RW 6. Lek wingi-wingi ning sing diaturke Bapak Lurah kawi utawa gereja. Wingi-winginane bintang tamune ya kuwi Niken Salindri. Zaman semono. Iki alhamdulillah Rejoso Candi Rejo ngrawuhke bintang tamu ya kuwi Mbak Mintul. Kaya ngene iki lho. Minta ditutul. Mintul minta ditutul. Nggih, terima kasih. Ya. Sadurunge Mintul ngaturke tetembangan, iki mang sing wis ngaturke tembang sapa sing? Ya iki mang panjenengane Mbak Susi Suwes, Mbak Tika wis. Ya, iki ngeret sing gawe gelungan sik, diaturke sing lon-lonan sik. Alhamdulillah nyebar godhong karo sabar sawetara. Bapak-bapak ingkang pinarak wonten ngemper nggih. Wonten dalem Bapak RT ngaturaken matur nuwun nggih. Berkah selalu Bapak Joko. Ayo, jangan lupa nanti harus nyanyi. Oke no, Mas Ferry. Bapak Ferry, Bapak RT, alhamdulillah. Pak Iswoyo. Bapak Iswoyo. Ketua panitia. Ketua panitia malam hari ini uga Pak Nom. Pak Nom mergo nyapa to? Pak Nom kudu enek. Sebabe. Mergo enek Mbak Mintul. Nggo Pak Nom ya diaturi munggah nggo. Lera lho. Kacek sithik ora duet karo Mbak Mintul ndak. Yo tenan. Nggih, matur mandun. Iki ngaturke sing gawe gelungan Mbak Dewi Wati. Kita Buwana Indonesia. Yo. Tiga Putra Lekeng. Aduh asal matur terima kasih. Sugeng dalu Mbak Dewi. Dalu ugi Pak Kuci. Waranggono seprono seprene sik panggah sinden. Panggah sinden, panggah cantik. Halah. Resepnya apa toh? Resepnya jamune nom-noman. Nom-nom. Oh iya, nom-noman. Iya. Sembarang sing nom. Oh sing nom. Lho kuwi nom lho, Dik. Umurmu lho, Dik. 40. Lah contone. Heeh. Bung ngono kae ya sing nom. Bung. Heeh dimasak sing nom. Lek tuwek. Oh iya. Heeh. Manpreng malian ya. Iya. Bagus, cocok. Betul, iya. Kuwi sing nom. Heeh sing nom. Liyane neh. Terus godhong telo. Heeh sing nom. Terus heeh. Kuwi ya digodhog ya dimasak ya nah. Ndak. Apa? Langsung dimakem. Iya, godhong telo nom ramban piye. Kayak wedhus. Alhamdulillah disiarkan langsung karo channelnya PDS. Kok so PDS to? Apa iki? DPS Budaya karo Pak Cip Andum Suko. Andum Suko. Heeh, pokok channel Mbak Mintul iki to yo. Piye lho? Pak Cip Andum Suko. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Spesial juga
sing mirsani saking YouTube ya. Heeh, request-e kuwatah iki mau. Sing ngrasa rawuh ana ing kene mergo gerimis udan. Hujan iki hujan melanda. Betul, hujan barokah. Mirsani saking dalem mawon. Lewat channelnya YouTube-nya ada yaitu DBS Budaya dan juga Pak Cep Antum Suko juga. Masih banyak niki ya. Wah, luar biasa. YouTuber. Pokok channel juga pasti. Mbak Pintul iki mesti live iki juga. Dan TikToknya malam ini juga disiaran langsung. Nggih. TikToknya Mas Sentul. Gitu. Iya no. Mbak Susi juga. Oke. Mbak Tika, wis kabeh live. Obah langsung lebih. Ya nak diantarke tetembangan Kinar Panglikur Kejodobatang sewarga masyarakat RT 1 RW 6. Dusun Rejoso. Iya. Request dari Merauke yang jauh di sana. Wow. Tembangnya apa, Dik? Rahasia dong. Klik, masuk. Genta buana lagi. Iya, nggih. Spesial. Mas Yuli. Salam sehat selalu. RT sukses selalu. Ketua Panitia Pak Iswoyo matur suwun. Kanca-kanca bakul sukses selalu. Panitia sukses selalu. Ibu Rianti sukses selalu. Pak RT, Pak RW, Pak Kasum.
Gerandong. Weh, oh. Dipersilakan sementara kembali ke pohon dulu Mbak Dewi. Ya aja ke pohon kok. Lah piye? Dipersilakan kembali ke laptop. Kok laptop Mas Tukul. Model mungkin. Wis diaturke tetembangan. Kini arep panglipur lumantar sowantanipun Mbak Dewi Wati. Kanca-kanca Genta Buana. Wah Genta Buana sing kendang wah semakin semok. Sapa jenenge? Sapa jenenge? Gerandong. Mas Grandong. Aja ngono kuwi to. Wah, pengendang apik iki. Pengendang profesional ya iki lho, Mas. Kowe di anu enggak ngerti ya? Piye? Loh. Apa kuwi artine? Apa? Aku dirasani piye? Saduk. Saduk. Pengendang profesional Mas sapa jenenge? Mas Grandang. Kendang diduduk rong muni ya kuwi lho. Loh, mosok ta? Heeh, soalnya gendangnya glundung. Wong, glontang ngono ya. Ceblok deh ya. Ceblok. Nggih. Atraksi deh. Atraksi. Alhamdulillah pinter banget nggih. Ibu, dereng ngantuk nggih? Alhamdulillah kaya ngene iki lho, dulur-dulur Rejoso. Bunda-bunda padahal malam Jumat lho, Ceng ya. Malam Jumat apa, Dik? Jumat pon. Jumat 6 pon pi. 7. Dijumlah te 13. Dijumlahne apa? Papat ki kiblat lor kidul tan. Alhamdulillah. Etan iki tegese apa? Etane tegese iki timur. Timur. Tegese apa, Pak? Hati-hati karo umur. Umur hati-hati. Cacah barang iki hati-hati. Umur dianu diwaspadai. Umur iki iso nyelot tuwek ora kok nyelot nom ndak. Mulane kudu hati-hati. Kuwi timur. Terus barat kuwi tegese barat ya kulon. Ya kuwi. Alhamdulillah. Timur. Barat ki ya kuwi mau. Apa barat? Barat ki kulon. Wong agama Islam ki lembah ning madhep ngulon. Iya, pinter kowe. Aku cah ketek. Alhamdulillah. Timur barat. Terus enek utara itu tegese utara ya apa? Lor apa tegese? Oh, lor digawe ngalor. Utara usia hanya sementara. Ora bakal selawase iki awake dhewe urip ndak. Ana selatan apa? Sela-selano anggono slametan. Lek duwe rezeki kudu sedekah. Nylameti sapa? Para pini sepo kabeh. Nggih alhamdulillah. Ya ngene didongake muga-muga Rejoso Candi Rejo sakwise dicara wengi iki tansah pinaringan sehat kabeh. Amin ya rabbal alamin. Bapak Kasun, Bapak Lurah, uga masyarakat pinaringan ayam tentrem gemah ripah lo Cinawi. Rezekine lah. Lancar alhamdulillah. Iki sing gawe sinden kabeh, sing gawe gelungan wis kabeh. Iki genti sing gawe rock. Sindi. Ayo iki no. BT. Oh, untuk BT. Apa? BT iki buntut goblok. Iki anu, Dek. Mareta. Oh, Mareta Dime. Ya, sadurunge bintang tamu ya, monggo. Mareta lagi. Ganda Buana Indonesia. DBS Budaya. DBS Aceh Batu Soko.
Cah? Sepote kok marilah pulang. Wong aku sing munggah kok malah marilah pulang. Lah ya kok yo kuwi kok. Kon pulang apa piye? Lah yo masane lho wis mulai bar kuwi. Evan. Wis bar. Apa do keduman kabeh to ki moko wis bar. Dereng to? Padha. Sepote iki duduk kuwi biasane. Ayo. Duduk. Saya mau tamat. Oh iya. Ayo. Ho. Tarik sen. Nyapa ora tene? Enggak. Nyanyinya kapan, Mom? Lah yo le. Iki mau aku kon pangsol. Baru aku kon tamasya. Ngono. Baik, nggih. Ini saya manggilnya panjenengan sinten ya iki? Ya biasa no, Mak De no. Oh, Mak De. Mak De niku artinya nopo kok Mak De iki apa Pak De? Oh, alah, Mak De niku artinya sami kali Pak De. Mak De kucing. Mak De kucing. Oh. Suara kucing. Suara kucing kuwi. Suara kucing. Ya jenenge iki Indra kucing ya iki. Nyapa to dijenengi kucing Indra kucing mergo kucinge ning omah enek 18. Lah kuwi. Iki obat intinya dikeloni kucing. Sapine 9. Kucing. Nah, kuwi kucing kucing wedok. Kucing lanang suarane? Nah, lek kucing lanang terus demen arep gandhe karo kucing wedok suarane? Kucing lanang nyeluk kucing wedok. Oh kuwi. Kucing wedok nyauri. Oh ya. Weh? Kucing wedok nyauri. Heeh. Oh ya. Lek kucing lanang nyeluk wong kucing wedok suarane piye, Bang? Kucing wedok. Heeh. Diceluk kucing lanang. Heeh. Sinio. Terus saurane kucing enggak mau. Oh, enggak mau ya. Bapake kucing ibuke kucing wedok. Ya. Oh mau, maksudnya gelemo. Bapake kucing lanang. Bapake kucing lanang suarane? Wow. Kuwi gendruwo goblok. Kucing kok sangarmen. Iki alhamdulillah apa-apa iso. Kaya ngene iki lho nerane swara wedhus ya iso. Swara wedhus? Kuwi swara wedhus cilik. Swara wedhus wedok? Ya. Suara wedhus lanang terus gandrung karo wedhus wedok. Oh iya. Kaya ngene iki lho. Luar biasa lho kowe, Ceng. Alhamdulillah. Luar biasa. Campur sari Genta Buana. Luar biasa sekali ya Mas. Iki alhamdulillah iso ngrawuhke Mbak Mintul. Karo kanca-kanca kabeh iso kumpul bareng ana Dusun Rejoso. Desa Candi Rejo. Terima kasih Pak Kasun, terima kasih Bapak Lurah. Moga-moga berkah selalu. Amin. Iki alhamdulillah moga-moga so bersih desa ya ngrawuhke awake dhewe. Nggih, nanggap malih. Iya, ning kantor desa kono biasa. Jenengan langganan to mriki ya Mas Glowo. Iki sok MC-ne nduk Glowo. Pelanggan tetap ya. Aku cukup tak jaga parkir ae. Jaga parkir. Wis sing penting pokoke berkah. Sesarengan Genta Buana. Ngaturke tembang apa ana iki? Dikasih lagu lama tapi kembali baru ya. Hanya lawas ning anyar. Ya, lagunya apa iki? Anyar. Ya, diaturke. Monggo. Bolo Genta Buana. Diaturke sesarengan kalian Mbak Merela. Yo. Matur panuwun dulur-dulur sedaya. Lupa kau bilang cinta padaku. Udane terang, ayo kumpul. Aku bilang pikir dulu. Ayo Ceng. Selera kita terlalu jauh. Kalau tadi mepet kayak berbeda. Parfummu dari Paris. Sepatumu dari Itali. Ayo bus. Kau bilang demi gengsi. Semua serba luar negeri. Manalah mungkin mengikuti gayamu yang penuh hura-hura.
Selamat datang bapak-bapak dari Polsek Pogok. Terima kasih matur suwun. Salam sehat selalu. Raja Zali Kita Buana Indonesia. Dari Paris sempat nemu dari Itali. Kau bilang dominasi semua serba luar negeri. Padahal mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka diskon. Oh, oh. Aku suka singkong, kau suka keju. Oh, oh. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya anak singkong. Aku hanya anak singkong. Kita Buana Indonesia. Genta Buana. Spesial juga untuk bapak ibu yang sebelah kiri, nggih. Balura Pak Suparman. PS Budaya Mas wajib. sempat tunggu dari Itali. Kau bilang dominasi semua serba luar negeri. Manalah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka diskon. Oh, oh, oh. Aku suka singkong, kau suka keju. Oh, oh, oh. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Aku ini anak singkong. Aku hanya anak singkong. Marita. Baik, terima kasih Mak De. Artis yang usianya masih 19 tahun. Oh, 19 tahun ya? Wow. Punjule pinten? Hah? Punjule. Punjuli ya 19 tahun. Punya usaha. Apa? Usahanya ini juga penyiar radio. Penyiar radio? Radio rusak disetel ngeses. Oh, saman kok ngerti toh? Lo Ini ngomong ngerti, penggayaanku ya radio rusak. Oh iya. Ya ampun Mbak Marita. Ya, baik terima kasih. Monggo bisa dilanjut. Iya, semakin gemoy. Kayak ngono ki lho. Melaku kok Tenan Dek, Marita. Alhamdulillah ibu-ibu tasik setia Nggih. legan nggih. Bu, halo. Gedhok napa gedang goreng? Ngantuk napa dereng? Gila derekane ini lho, Bu. Dereng no. Nggih. Dedene rung nyanyi yo. Mergo sing ditendeni Iya, urung. no, sing wayahe. diantuk-antuk Tenang kok, Dik. ae. Engko kaya mindul ki rong season. Yo, ora terima rong sesen, Dik.
Petang sesen. Petang sesen. Iku alhamdulillah awake dhewe kentabuhan bar sampai jam 3 ya. Aja nganti. Engko bablas gara-gara Bapak Lurah kita sing lenggan terima kasih. Alhamdulillah. Bapak Babinsa, Bapak Joko matur nuwun. Mengki mboten ketang satu tembang harus nyanyi. Harus no, wajib. Karena Bapak Joko ini suaranya luar biasa loh, Ceng. Betul sekali. Ning omah iki cekelane mic. Oh biasa, VC karo Glowo biasa. Wah aku nyanyi loh, siap dan aku. Lagunya apa biasanya? Biasanya kerinduan. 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 Keri-keri karo biduran. Terima kasih matur bantuan. Ceng. Halo. Iki alhamdulillah awake dhewe panitia uga ngrawuhke iki mau selain Mindul, iki enek Mbak Silvana. Iki jauh dari Nganjuk, nggih. Nganjuk Kertosono. Terus Ngunjuk. Monggo dikapak-kapakno nggih. Kena. Nggih, sesarengan kalian gentabu. Buana. Iki lho bocah. Yo. Silvana payuh wonge putih. Putih kaya ngene iki lek adus ngono sing dikosoki dhisik apane ya, Wong? Ya jelas lengene no. Lengene. Puyuh lek adus dikosoki. Sing dikosoki lengene dhisik mesti. Ngono ya, Wong. Cangkek putih iki Mbak Silvana iki cara ngunjuk tek, glegek-glegek ketok gulune ketok. Ya ketok tae. Oh, ketok tae. Lek ngunjuk kopi, Wong. Klerer-klerer ning gulu sing ketara. Ketok kopine. Sangkek putih, Wong. Putih, Wong. Ngunjuk wedang jahe. Klerer-klerer ning gulu sing ketara wedang jahene. Kuwi wedang jahe. Mergo putih, Wong. Nah, mergo putih, Wong. Iya. Mas Yuli, apa Mbak Silvana kuwi ngombe apa? Ngombe susu, Wong. Ketok. Ketok gelase. Lah aku ora wae. Oke. Ora ketok. Iki mergo putihe wah kaya ngene. Silvana. Tadi kesini bawa sepeda motor ya? Enggak. Tadi kesini bawa sepeda motor ya? Enggak. Bawa mobil? Enggak. Lah kamu kesini bawa apa? Bawa lari suami orang. Wah. Aku suka. Tuman, seneng kamu kan sing kuwi ta? Nyapo? Silvana. Dalam. Tadi kesini bawa sepeda motor ya? Enggak. Lu. Bawa mobil? Enggak. Sepeda motor enggak, mobil enggak. Terus bawa apa? Bawa mlayu bojone wong. Iki kok nyapo to? Wis bar. Enggak usah. Wis seneng kamu goblok. Oke. Modelmu kok ya biasa sekali. Terima kasih alhamdulillah. Sudah Mas Ipung ya. Ipung. Jenengku bukan Ipung, goblok. Jenengku Hari. Haringke. Aku enggak, Mbak, nyapa? Enggak ngerti. Enggak ngerti. Gelawang iki jeneng Haringke. Enggak ngerti Mbak Dewi, enggak ngerti. Sopo to? Haringke iki sopo? Marah iki. Ojo ngono lho. Mbak Dewi aku enggak ngerti tenan sing marahi Glowong. Haringke iso. Kuwi bola lawas kuwi. Luar biasa. Sil, terima kasih alhamdulillah. Ya. Kita bisa bersilaturahmi. Di nyedeki seduluran ana Rejoso. Ya betul. Rejoso masuk desa mana? Lek sampai roh langsung tak sawer 100.000. Desa Ponggok. Iya ta? Yo, 100.000 Ponggok. Nggih to, Bu? Desa Ponggok nggih? Nggih. Ndi wae? Bener lho aku. Kuwi ketan macan goblok.
Loh, nyapa? Desanya mana? Desanya di Pak Kucing. Desa. Oh, no. Candi Rejo. Candi Simping. Candi Simping itu sumber jati goblok. Candi Rejo. Ayo. Rejo desa Candi Simping. Oh, ora tau dolan lho iki. 100. Ayo, kene. Mbak Lurah ngambil 100 mawon. Oke, ini dhewe ra nyapa. Ini terima kasih ini bersih dusun. Dusun Rejoso. Desa Candi Rejo. Khususnya RT 1 RW 6. Ditungake piye. Semoga kedepannya semakin apa? Apa ya? Maju aja desanya. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah mencapai berkah selalu. Amin, alhamdulillah. Amin. Pucuk pimpinan semakin sukses. Amin, sehat selalu pokoknya semua. Desa mana iki mau? Dusun Rejoso, Desa Candi Rejo. Nah, khususnya RT 1, RW 6. Wis rabeanan ngono. Pokoknya doa yang terbaik lah pokoknya ya. Pokoknya doanya terbaik saja untuk warga Candi. Karo ditawakne iki penonton mulai alhamdulillah udane mulai nyisih. Sudah terang? Penontonnya mulai merapat ya Allah, hati-hati. Ada permintaan apa? Boleh langsung request Mas Glowo. Request apa? Hah? Napa? Napa? Glowo ditos ndadi nggih kedamale. Bahaya. Koyok kene. Oke. Mbak Cantik, requestnya apa? Ayang-ayang. Ya nanti ya. Tenang dituruti. Anyang-anyangan gue biar diatarkan ini. Anyang-anyang. Siap. Oke, semua nanti bisa request nanti pasti ya, dituruti tenang aja. Genta. Buana. Lek lo muni genta. Ya. Genta. Aku sih kata ngomong. Yuk, satu lagu. Genta, Buana. Kita dangdutan dulu bareng Genta Buana. Rejoso Candi Rejo matur suwun. Dua audio. 3 Putra Elektrik, terima kasih. DPS Budaya Pak Jeb Antum Soko masuk. Bos. Boleh goyang kalem-kalem dulu bareng. Sawer. Sil. Apakah aku beri salah? Opa. Laris manis. Apakah aku beri dosa bila aku menyanyi? Kalau tiada salah, kalau tiada dosa. Mbak Lurah, Bapak Suparman, matur pandun nggih. Kasih lelegan. Pano. Beti atas si Midul ke Pano. Pak Joko. Bapak Bamin, terima kasih. Bapak RT. Ketua Panitia, terima kasih. Aku beri dosa bila aku beri. Iki lo bocai. Genta Buana. Genta. Sak jasa lah masih. Ganon. Sak jose lo masih. Wah, sejoweru. Wes, minggu. Ayo Mbak, goyang Mbak. Asik. Mungkin yang belakang Bas. sana itu goyang. Siap serabeh ya. Bruno Maulana. Sese Indah. Samsul. Rumah yang seindah istana. Dirasa bagaikan Mamae. Oh, enak banget.
baru yuk. Depan, belakang, depan, belakang, depan. Hehe, John. Ku cinta Sika. Sika. Ayo John. Wey. Bila aku Wah enak. Mama Adua son. Ayo dong. Iki lo bocah. Bajai. BBS Budaya. rumah yang Sampai bawah. sampai bawah. terasa bagaikan neraka. Royal. Seisi rumah membenci diriku yang mana disedi. Kalau tiada salah, Asoy. tiada dosa, Ruya. aku dicekal. Awas, Roy. Oh enak lah dong. Awas. Bila ku cinta sedih, apakah aku berdosa? Kita melorot. Kalau tiada salah, Tun. kalau tiada dosa, mengapa aku dicegah? Apakah aku bersalah bila ku tak sedih? Caca iso ya. Apakah aku beri dosa bila aku menyanyi? Roy, yuk. Satu lagu dangdutan sudah. Satu Pak Kucing, satu lagu dangdutan. Pak Kucing. Silvana. Silvana yo. Usianya masih 18 tahun. 8 tahun. Sopo sing ngomong? Niki 18 tahun iki. Ora. Piro? Piro? Sik paut iki. Paut. Iya ngene iki lho. Silvana. Alhamdulillah. Saka ngendi iki, Bang? Saka Kutha Blitar. Ya alhamdulillah. Kaya ngene lho, Cing. Piye. Pangku lah. Hei. Wah. Gila wah. Oh enak. Modus apa piye? Modus. Cing, alhamdulillah udan. Udan wis reda. Mulai ngisih. Alhamdulillah. Iki info saka Gusti Allah, medun neh engko subuh. Ngono ya. Iya, Ya aja nganti to, Dik. wis WA aku, tapi alhamdulillah kanthi udan muga-muga saya seger tandurane warga Rejoso Candirejo. Niki warga agung masyarakat RW 1 RW 6. RW 6. Bapak-bapak ingkang tasih lenggan matur pandhun nggih. Nggih. Bapak-bapak dereng enten ingkang anu nggih, keduten pengen nyanyi nggih. Mangga kula tenggon iki teng panggung hiburan. Karena gini Jeng, hiburan ini dari panjenengan Betul untuk sekali, panjenengan. dari warga masyarakat RW 1 RW 6 dan kita kembalikan kepada warga masyarakat RW 1 RW 6 Dusun Rejoso. Jeng, Piye, Dik? iki sisi pokok sisi wis ngatur kita tetepan kabeh.
Iki tiba saatnya bintang tamu yang kita tunggu-tunggu. Betul sekali. Yang kita tenteni. Diantu-antu. Siapa Ceng? Biasa no. Aku harus nyebut ya sungkan lah ya. Ya gak mas ya. Ongke. Yang punya jargon Pak No. Pak No pundi? Ayo kayak ngene gila. Delokan niku Pak No siap nggih. Awas diparani karo mintul niku. Oke, yuk. Tembang sepatnya ongkek, Dik. Oke, Dik. Sesarengan kita buana. Monggo dipun aturaken konco tumajang Pak Mintul. Monggo. Channel. Wah, kaya wonten kemana ayo. Os. Ayo ceng iki lho bocah ceng. Iki lho bocah. Os jane apa ngideki telek piye to? Mintul. Iya. Kowe mutah ya bengi iki, gumoh ya bengi iki, nyawang dapur aku. Dapuran? Dapuranku no. Dapuranmu? Tadi bengi iki mutah ya bengi iki, gumoh ya bengi iki, nyawang dapuranku. Nyapa mutah mangan enak kok. Loh, maksudnya nyawang aku iki gila ngono jare. Ora iya aku ora gila. Mindah. Tenan. Nyapa gila? Ya wis ngene. Pancen nenek rayu elek ini ki ya to. Rayu. Ya amplop. Ngene ki elek. Gak. Lah kowe nyawang kuwi ora telaten, Dik. Ya apa jane kok ambune kok seneng-seneng. Aja muni aja muni seneng-seneng. Muni ngene lho. Iki to, ambu batang endi ngono lho. Ya bapmu piye to? Aku to. Poyo, bab saudara Mas Dawa. Udah karo 16 tahun ora ketemu karo Mintul ya rayunan to ya. Wis kulino dirayu. Lho, lek kaya Mintul karo Glowo ya biasa ya. Biasa. Mas. Iki ora paham to kowe. Satu piring berdua biasa karo Mintul. Biasa Mas Glowo. Dalam sayang. Aku kangen Mas Glowo. Kita lama tidak berjumpa. Pola lo ndagel iki lek wajah pas-pasan kaya dirimu kalah karo Glowo. Glowo iki lho gantenge Blitar ya Glowo iki. Delan. Mintul. Iya. Apa kabarnya? Wani ngene iki. Wani ngene iki. Iki fakta lho. Bukan hoak asli. Mergo Udakara bola-bola ora sang. Jajali kowe wani ngono, Mang? Jajali. Mintul. Iya. Aku kangen seliramu. Ivan. Ivan karo Ivan wae. Lah kowe nyapa malah ngise, goblok. Ki lanangan opo iki? Kaya ngene ra mari. Gara ya tuwek lho. Dak ora, dak. Hei. Umurku ki 106 lho, Dik. 106. 106. Iki berarti ngluwi Nabi Muhammad.
Umat Nabi Muhammad iki paling enggak swidak 5. Sak telu. Sak telu to. Terus lek wis munggah berarti bonus. Bonusmu kemunjulan ndang mati lho. Hah? Atau lek pengen ya disiat tadi. Oh, oke banget aku. Aku lho malos. Masalah pati wirsa dirembuk. Aku kowe iki padha ae, aku kowe mintul padha ae. Tapi lek pamane awakmu jer budal dhisik ya monggo, ora apa-apa ya Dul ya. Ora apa-apa aku jeneng. Kaya ngono ki lho. Ora apa-apa aku wis to. Ngene lho. Dul ngene iki lho, ndagel ora padha kuliahe ngono berat. Berarti piye? Ya ngene. Ini SDM dhuwur, iki SDM rendah. Kuliah no. Aku ning kuliahku apa? Apa? Ning untumu. Kok iso? Untumu. Nah, lek ITB Institut Teknologi Bandung. Bandung. Terus kaya apa iki? Isi LC po. Isi lho, kanca-kanca gentabuan iki sing enek sing kuliah ning isi. Ya iki. Alhamdulillah kae. Lek aku ben ning LC. Loh, mosok? Oh, wis lulus tapi. Kuwi apa kuwi? Wis prayo aku tapi. Wis tutup ya? Wis. Lah, mulakno kaya Glowo iki kuliahe ning Untumu. Ning Untumu. Universitas Tugu Muda. Lho, iki apa kowe ning di kuliah iki? Apa we? Kowe apa ora duwe gelar we? Aku ora duwe untumu pasangan tuh iki. Kowe aja ngomongke untuk pasangan. Kita belum. Gara-gara isuk mang geger karo tanggoku. Nyapa? Untuk pasanganku kuwi ketresut kabeh tak amuk. Terus bareng bojoku metu saka kamar nyeneni aku. Nyapa? Kabeh diamuk. Lah gara-gara untukku pasangan ketresut. Ketresut. Nyandel ning kotangku iki lho. Ya kowe anu Apa? terlalu jahat. Ya ora terlalu jahat to, Dik. Iki aku ning isi. Iya. Institut Seni Icik-icik. Walah, icik-icik. Saya tukang kejar lho. Ya wah, kene wah. Wis ta. Nggih, alhamdulillah. Sing jelas pokoke aku karo kucing iki alhamdulillah bengi iki iso ngregengake suasana ana ing wong iki, wong ayu. Iki sesarangan karo Campursari, Kebanggaan Bintaraya, Genta Buana. Genta Buana iki aku kayak tau ora tau cicilan kumben sing Bowi. Apa kuwi? Kuwi Dudu. Dudu to? Wiken. Genta kuwi. Ora nek buanane. Oh, gentalo. Mulakno lek pamane iki Genta Buana iki rawuh. Iya yogane ya iki kabeh sing bujang alhamdulillah. Kae kaya ngono. Bujang kabeh to? Iya, sing bujang kabeh. Saudaraku berarti. Awakmu bujang ta? Ya bujang apa? Aku ya bujang. Aku ya bujang. Wah, kowe pancen ati bojo. Ora. Piye? Babu-babu tak tas. Mindul. Iya. Iki yang jelas awake dhewe alhamdulillah matur suwun. Panjenengan lumantar Pakno. Nah, iki ketua panitia juga. Ketua panitia siapa, Cing? Hah? Ketua Pak Iswoyo. Pak Iswoyo, ketua panitia, Pak RT, Bapak Ferry. Bapak Ferry. Uga alhamdulillah Mas Yuli ono Pakno kabeh sing alhamdulillah ngrawuhke sampean. Alhamdulillah. Kudu hadir lek ra mindul ndak pokoke iki. Oh, tenan. Oh iya. Iki sing kaya mak. Lah modelmu no. Iki dongake piye monggo rejoso dadi rejo. Terima kasih buat semuanya, tak sapa dulu ya Mas. Ya, Bang Ayu monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih yang sudah jawab salam saya. Saya doakan semoga rezekinya semuanya melimpah. Amin. Sehat seger waras. Alhamdulillah. Muga-muga kabeh lek duwe utang lunas utangi. Alhamdulillah. Muga-muga sing rong duwe jodoh nang petuk jodhone. Alhamdulillah. Ugi semono muga-muga dongakno aku ya andang petuk jodoh ya Mas ya. Amin. Alhamdulillah. Mindul dongakne muga-muga bara dicara wengi iki di perjalanan nemokne jodoh. Wong jenenge nemu lek konangan sing duwe kudu dibalek. Balekke. Nyapa? Lek nemu lho, Dik. Lele ta balene lek penak ya Bang tak terusne. Ya ngono kuwi. Wis pokoke doa terspesial buat Rejoso Candirejo. Ya. Iki alhamdulillah. Muga-muga desane wis dadi desa sing gemah ripah loh jinawi. Amin ya rabbal alamin. Kabeh sing petanine panene selancar. Amin. Terus Ngono ya Mas. Wis pokoke ngono kuwi donga sing terbaik.
Dadi desa sing bal-batun toibatun warupun gopur. Sehat panjang umur, rezeki sing melimpah. Pucuk pimpinan ya ngono. Bapak Suparlan dadi pucuk pimpinan sing amanah, sehat, berkah selalu. Oke, Mindul. Iki ngaturke tembang apa? Karo